Sandi Woro Ketoprak Wahyu Manggolo Hamur Wengkari. Eko Prastio Budoyo Wahyu Manggolo sepisan Joyo tetap Joyo. Dwi Sesanti Wahyu Manggolo asli Pati Bumi Minatani Atesanti sekali sakti tetap sakti. Minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika keparenga kita nyegahaken tari gambyong ingkang katindakaken para seniwati ayu saking Sanggar Wahyu Manggolo. Wasana sugeng amriksani. Dun dun.
Gunung Jangkrik. Hae hae pada iki ladek janggungan kadang kelek-kelek tanggatan nanging tulang ojo senengan kadang ladek ora kepangan
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Dumateng sesepuh bini sepuh ingkang dipun sepuhaken wonten ing dukuh Kedung Watu, khususipun ingkang tansah kula hormati dumateng rombongan Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala, pimpinan Bapak Mogol ingkang mijil saking Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Pati Bumi Minatani ingkang tansah kula hormati, dumateng Ibu Kepala Desa Kedung Asem saha Kepala Dusun Kedung Watu sedaya staf-stafipun ingkang tansah kula hormati ugi, dumateng bapak-bapak, ibu-ibu, warga masyarakat Dukuh Kedung Watu ingkang tansah kula hormati ugi, dumateng para pamirsa kakung Semawana Putri ingkang sami rawuh ingkang tansah kula hormati ugi. Saderengipun kula matur ing ngarsa panjenengan sedaya terkait pertanggungjawaban utawi LPG acara sedekah bumi tahun 2026 menika monggo langkung rumiyin ngraosaken rasa syukur dumateng ngersanipun Allah Ta'ala amargi kita sedaya sampun pinaringan kesehatan, keberkahan sehingga saged melaksanakan acara sedekah bumi inggih menika dinten Rebo Legi tanggal 29 April tahun 2026 kanthi keadaan sehat boten wonten alangan punapa-punapa lan angka kalihipun boten kesupen sholawat dalah salam monggo sareng sinareng kita aturaken dumateng junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya pikantuk syafaatipun saking donya ngantos ing yaumil kiamah mangke. Amin Allahumma amin. Dumateng bapak-bapak, ibu-ibu warga masyarakat Dusuh Kedung Watu, lumeber dumateng para pamirsa, kula badhe nglapuraken pertanggungjawabanipun terkait dana utawi iuran ingkang masuk. Saderengipun kula matur nuwun sanget dumateng warga masyarakat Dukuh Kedung Watu ingkang sampun mbiyantu inggih menika pendanaan utawi iuran kagem acara sedekah bumi. Matur nuwun sanget dumateng warga masyarakat Dukuh Watu ingkang sampun ngedalaken sedekahipun. Mugi-mugi warga masyarakat Dukuh Kedung Watu dipun paringi keberkahan sedaya samudayanipun lan kesehatan sedaya samudayanipun. Amin Allahumma amin. Lan ingkang salajengipun kita mulai pertanggungjawaban sedekah bumi saat punika. Untuk pemasukan RT setunggal saking RT Bapak Parmin masuk Rp4.707.000. Untuk RT kalih RT Bapak Suparlan masuk Rp8.141.000. 3 RT Bapak Soekarto masuk
5.713.000 rupiah. Sekawan RT Bapak Mahfud masuk 5.462.000 rupiah. Untuk RT Gangsal Bapak Rasman masuk 10.840.000 rupiah. 6. Untuk RT Bapak Abdul Kamid masuk 7.848.000 rupiah. 7. RT Bapak Sumijan masuk 6.863.000 rupiah. 8. RT Bapak Sutarman masuk 6.397.000 rupiah. 9. RT Bapak Suparno masuk 8.448.000 rupiah. 10. RT Bapak Paidi masuk 9.900, saya ulangi, masuk 9.662.000 rupiah. Dados totalipun sedoso RT masuk 74.081.000 rupiah. Kula wangsuli dana masuk 74.081.000 rupiah ditambah saldo tahun 2025 2.291.000 rupiah. Dados gunggungipun sedaya 76.372.000 rupiah. Kula wangsuli sedaya masuk 76.372.000 rupiah. Untuk pengeluaran 1. Ketoprak Wahyu Manggolo 35 juta rupiah. 2. Pemuda 8.500.000 rupiah. 3. Jamaah 8.500.000 rupiah. 4. Konsumsi 10 juta. 5. Panitia 2 juta. 6. Kebersihan 500.000. 7. Tirakatan 1 juta. 8. Tendo panjak 500.000 rupiah. ATK 750.000 rupiah. 10. Seragam ditambah gunungan 3 juta. Kagem RT seragam kagem RT kagem gunungan. 11. Keamanan 1 juta. 12. Syuting 1.500.000. 13. Perizinan 500.000 rupiah. Dados pengeluaran totalipun 72.750.000 rupiah. Dados pemasukan 76.372.000 rupiah dikurangi pengeluaran 72.750.000 rupiah. Jadi saldo nipun totalipun 3.622.000 rupiah. Menika ingkang saged kita laburaken dumateng warga masyarakat Dukuh Gedung Watu. Salajengipun kula matur nuwun sanget dumateng RT setunggal ngantos RT sedaya sedasa ingkang sampun nderek mbiyantu lancaranipun acara sedekah bumi tahun 2026. Salajengipun mugi-mugi warga masyarakat Dukuh Gedung Watu
sampun nglaksanaken sedekah bumi, mugi-mugi Gusti Allah taala paring panen ingkang kathah melimpah saged berkah samudayanipun. Amin Allahumma amin. Liridho ilah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Saking segenap panitia nyuwun pangapunten sakathah-kathahipun anggenipun kula wentah acara sedekah bumi wonten kekiranganipun lan kesalahanipun. Kula sak kanca panitia nyuwunaken pangapunten sakathah-kathahipun. Akhiripun billahi taufik wal hidayah war ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.